Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala sahbihi wa sallam wa ala ayna sallallahu wa amara wa asmanu alaihi wa nasuha sallallahu wa ala qad asalla sallam. Ila sahbihi hada syahun qara tayyiban wa yu'arriban. Syaul lail wa al fatiha bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim wa al-maghdubi 'alaihim wa ad-dallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Alladzina lan wong-wong ake amanu kang do iman maring Allah, wong-wong sing padha ngaku iman mau, watat ma innu makarep teman-teman tenang ya, ayem kulubuhum ing pira-pira atine alladzina amanu, wong sing ana imane wau pan tenang, ayem wong sing ana iman. Niki pengakuan iman aja ngomongnya, tapi pengakuan iman sing bener. Imane niku sing kaya ngapa? Sebab perlu dipahami. Aja nganti kebodohan maring masalah agama sehingga nanti menyesatkan. Pengakuan iman mau sing ditamin dening Allah uripe tenang, dibarengi kanthi wujude wong aku iman mau bener imane utawi diakoni dening Allah. Nah, saiki pertanyaane sing bener sing kaya ngapa? Kaya niku. Quran ngendika sebab kejadian niki perlu kulo pahami panjenengan sedaya. Jamane Kanjeng Nabi ana wong ngaku aku iman. Ngaku iman maring Allah tapi nyatane ditolak. Ya, ditolak pengakuan imane. Niku sebabe apa? Sebabe wonten wahyu sing Gusti Allah dateng Kanjeng Nabi. Wong mau namine Abdullah bin Ubay sowan maring Kanjeng Nabi teka-teka ngaku dheweke ngaku iman. Nah, ayate niku ngendikane Allah Qalatil a'rabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Niki ayat peringatan nalika wong sing ngaku iman maring Kanjeng Nabi ditolak dening Gusti Allah. Qalatil a'rabu wis ngucap sapa wong Arab, yaiku ceritane wong mau Abdullah bin Ubay namine. Ya. Lah niku cerita ngomong yen ngaku aku iman, tapi nyatane imane ditolak. Kullam tu'minu. Kowe domong sing arane Abdullah bin Ubay ngomong nyong iman. Ayo niku ditolak niki maknane. Kullam tu'minu aja ngucap sapa sira ingsun kowe iman, walakin qulu aslamna, ning ana sapa sira ngucap ingsun Islam. Lah yen ngaku Islam oleh, tapi ngaku iman ditolak, niki sing namine Abdullah bin Ubay. Gambaran ayat niki nggo dasar. Dasar oleh wong sing diakoni iman niku dening Allah sing kaya ngapa? Lah niki Qur'ane kaya niku wau. Mulane niki perlu kula jelasaken, Qur'an janjine wong sing ana imane panayem. Lah ki bukan ana wong melena, dene yang wis iman ora ayem-ayem, bukan kaya kowe. Sawise wong mau dipun aturi pirsa dening Kanjeng Nabi tentang dawe Qur'an wau dateng Abdullah bin Ubay, nuduna walamma yadkhulul iman fi qulubikum,
sing arane iman kuwi nang jerone ngati kaya kuwi. Lah yen diomong nanya ngaku iman kuwi cangkeme. Jerone ana beli lah niki sing perlu dipun pahami. Tapi yang ngomong Islam oleh sebab apa? Niki supaya dipahami. Sebab Islam niku syariat. Yen imam hakikat tegese i'tikad. Oh ya niku. Wis bisa bedakna boleh? Kira-kira pun nyambung mboten niki ngomong iki kula. Sebab niki perlu wajib kudu paham, yen ora paham repot engko. Oh ya niku. Dadi iman niku i'tikad, keyakinan. Keyakinan kuwi pegaweane ngati. Kaya wong sembayang, rukun yang sembahyang kue niat sing jenenge niat kue pegawai yang ati. Jadi waktu ngangkat takbiratul ihram tangane baru di dalam kerentek niat ingsun. Lah kue arane wong niat sing moni niat ingsun jero yen lafaz moni usoli niki sunah. Salah pahaman nyong ya wis liat tapi lah kue nawa itu kue tep penggawe neng lisan gombantu nuduh na wujude wong oleh sembayang dituntun nganggo lisane kaya kowe. Tapi yang ngomong tok usoli atawa nawaitul wudu ngomong ngucape tapi jerone beli kerentek ora sah niku. Niku jarang wong gendana koyok niku. Wah, mulane cara nang kitab Sulam Taufik kuwi nggone oleh bedakna iman karo Islam kudu paham. Lah niku penggawean yang ati penjelasane kaya niku. Penggawean yang ati mau apa? Niat. Amal maning. Ya, ora bisa jawab. Ikhlas ke penggawean yang ati. Allahu Akbar. Lah tolik keprimen ki sampean gal dina ibadah mene loro ikhlas. Wong ikhlas itu omongan. Iman kowe dudu obral. Lah niku. Nyong wis ikhlas. Iya, kowe tak ngomong. Niki nuwun sewu sing tak ngomongna nang ngarepe wong torekot aja tersinggung. Paham lek ya? Mulai minggu ngarep li mangkat. Oh, biasanya kayak kowe enggak tersinggung terus gak kena ora mangkat. Dong kan seneng. Oh, jebule kayak kowe oh. Wong ana sih kaya kowe sih. Sebab niki lagi genana antarane wong sing ngaku iman karo wong ngaku Islam. Sebab Islam niku syariat penggawean bangsa jasmani, jasad. Ngatur posisi wong oleh ibadah nglakoni perintah apa sih primen carane? Contoh. Wong perintah haji Gusti Allah. Ayo niku, gun haji. Lah niki syariat. Haji kuwe niku lelakone ana rukun ana wajib. Yen nang wong sembahyang rukun karo wajib pada bobote. Rukun yang sembahyang pira 13, wajibe ya 13. Tapi yang cerita nang ibadah haji rukun karo wajib beda. Niku sing kula maksud kaya niku. Yen ana wong bedane nang ndi? Yen ana wong haji ninggal rukun ora sah hajine. Tahun ngarep kudu haji maning. Ayo kowe wong ora sah. Tapi ana wong ninggal wajib niku sah. Hajine tapi kudu bayar dam. Bayar denda. Ayo niku. Dadi nikulah bedane nang riku kudu dipahami. Niki kula gambaraken sing menyangkut akidah karo menyangkut syariah. Ayo kowe, lagi mikir menyangkut syariat. Rukun karo wajib waktu ibadah haji niku beda. Yen wajib ora dilakoni bayar dam. Tapi yang ninggal rukun ora sah. Ayo kowe. Niku gambaran. Lagi anggar kesuwen ngomong nang kene ngomong nganti awan. Pengen takon ya ning nyong. Ayo ngomah. Jadi niku gambaran. Begitu juga orang-orang yang mengatakan dirinya itu ngaku iman. Ya, niki diimatakan.
Dak mulane kula panjenengan memahami teng mriki alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum. Niku Quran. Karena nang mriki perlu penjelasan ilmune, bukan ana wong ngomong. Dene nyong iman wong sebae. Kira-kira ana sing kaya kowe bele? Kaya suwe temen jawab. Gol dino ya bingung kaya kowe kok meneng po. Bener bele? Nah, niki emen aja rung sepilange oleh ngaku iman sesuai ke Quran kowe beritahu bebodo kok. Ngoterane, lho Quran-Quran apa? Quran ya padha bae. Lah niki akhire kok kaya kowe muncul. Kebodohan niki menyesatkan. Niku sing dikarepna menyesatkan, ngambah dalane saiki nganti kondure ning ngersane Allah wah ora sampe. Iya, wa inna ilaihi rajiun, balik ning Allah malah ora. Yen balik maring Allah mlebu swarga engko ketemu Allah, tapi balik neraka bli bakal ketemu. Ngene piye mesti? Mulane pangarep-arep balik nggawa kula panjenengan aja ngukur nang kene tok. Tapi sing panurip salawase nang akhirat niki kudu diprogramna wit saiki. Kudu. Mulane kakon mana program siapa? Angel mana? Kudu dipikir genyong bener beli perjalanan supaya njok mari ngersane Allah roe. Mulane roh niki prinsip ilmune cara ilmu ngaji ilmu tarekat. Aja mung mikiri zahire tok. Roh yang justru akan kembali nyong pantakon dadine ngomong kaya kowe men paham. Maksudnya apa kula ngomong? Geseng. Dene meneng bae. Isin geseng ya wis kaya kowe takone meneng bae ora kena ora takone ora geseng ya nyong wis ngerti berarti sampean sebab kula panjenengan mikir ro pinting wajib beli prinsip nyong pantakon buku berarti fisik kowe ora perlu ora fisik kowe penggawean saiki ayo niku tegese kesejarahan sekarang untuk fisik tetapi kesejarahan fisik dan kesejarahan jas tapi yang kesejarahan yang roh yang patakon suarga siapa? Sampai wis nang suarga turuh lagi kira-kira ngandel beli yang patakon lagi yang takon bagian sing oleh kulo panjenengan sing ora dirasakna enak karo orane nang kene kaya neraka der sampean ngrasakna wedi nyong takon jujur wedi beli ning neraka ngandel apa wedi ngomong wis ngawuk are ngomong ngawuk tok sini anggur wedi ning neraka wah sampean ana sampai-sampai Nabi Ayub sakit kowe oh, karena wedi ning neraka malaikat teka ya Nabi Allah kula badhe sowan datang panjenengan panjenengan sakit selawase kaya niku kula tak tambani ora perlu kaya kowe nyong pantakonan beli kaya sing Nabi Ayub njaluke agak-agak nyong pantakon dadi nang njaluke waras nyong takon endah apa endah loro duite kenteng kaya kowe ana niat anggar waras sembahyang kenteng boleh ngaji kenteng langka lagi dipilih Nabi Ayub nyong jaluk waras bukan ora bisa wis den waras sungkan dang pan ngaji anggar pan sembahyang sungkan sukan kaya kie nyong pan takon wis ana sing kaya kowe anggere ngarti bae wis dadi aja gulen maksude kalau anggere ngerti ayo mulane sampeyan njaluk waras hati-hati oleh njaluk waras dadi wong sugih ya oleh wong Nabi Sulaiman sugih kok tapi dadi wong sugih wis bener-bener sugih eh? Syukure wong sugih wis ana lah kowe ki ngaji torekot sing ora tau diceritakna nang pedium ning kiai syariat ngomongane ora dundang maning lho kaji kaya ki orang dundang mana yang wedi sih akhirnya ngomongnya yang seneng-seneng niku jadi nikulah kulo panjenengan wau kula aturakan prinsip ruhani itu wajib nasibnya besok bagaimana
sekarang harus diprogramkan, kudu dipi program orang ngate wong basa Jakarta kowe. Ya. Jadi program kowe dipikiri aja dideleng nang menteleng. Kaya niku men perjalanane saiki singgo kesejahterane urip karo mati ke nang kene. Nggo urip karo mati sejahterane ke ikhtiare nang kene. Mangan wong anggere ora mangan lemes, mangan silakan. Aja ngenteni nang swarga, ora apa-apa nang kene mangan oleh. Kaya oleh ayo turu wong arep lemes oleh tapi nyampean wis bisa turu nyong sampean bisa niate primen niate wong turu ki kudu paham nyong pantakon niate turu nggo apa niate mangan ya beli bisa yang elmane ki nawe tutak mangan niate nggo apa sampean endah bareng oh ya bener niki sing salah niat. Nangat hukum cara syariat agama wong mangan kuwi asale jais, hukume asal hukum jais, menang. Mangan oleh ora oleh. Dadine menjadikan itu menjadikan bagus oleh mangan sebab tergantung niat. Nyong pantakon mulane ati-ati niate mangan nggo apa? Men oleh kebagusan, niate turu nggo apa? Ndek oleh primen niate wong turu ndek nyong tak turu anger kebengen kok subuh sungkan endak aja arep lagi oleh ganjaran dampan turu kaya aku beli nyong takon angel mani kawanan terus si keprimen kita sing nang kene ora kaya kowe sing nang ngrika-ngrika ki sing nang kene ta ora kaya kowe panturu mesti niat ingsun panturu endang kok bisa subuh aja yen bisa jam loro wis tangit adus tau esi adus tau bata paleren alhamdulillah kaya adus taubat penting taubat kue wong taubat dudu moto-moto kebat taubat kue adus fisik diadusi supaya perkara fisik sing nang awake kulan maksiate tangan maksiate apa boe ditobati kaya banyu wudu niku bersih maring roh wujude kenang apa ora roh sing dadusi fisike ya sebab gerake niki nang tangan wujud ana ngentut ana kepesing lah kowe dibersih ngemen sembayange diterima suci neng roh oleh wong mau nganggo wudu arene suci saking hadas sil lah yen bebase dosane kula sampean ora tau dadusi wujude ngopo apa nyong pantapun wong pan sembahyang bedi wudhu ni lah sampai ngeltina dosa neng mata kuping ora tau dirasakna ora tau diwasui saiki sampai kupingnya maksiat ngeltina ping pira nyong takon ora tau ngetung wis anggere ngerti bae lagi diadusi adus tobat ngono sembahyang tobat wis ora sungkan repan kita terang lakai kaya sungkan ping pira dadina jampira iya kira adus tobat galdina ngundurane sebab ba'da mal ya terus yang dajak kepaduk bayangnya pimen lidafil jampira iya kisi ngaji kan wong torekot kabel ya orang bingung tak kone nyong orang alhamdulillah kaya enggak sih orang ngelakoni nggak mikir aduh daneng yang dijawab jampir tobat beli tahu malah moto-moto kebat lego iya kepesing ya bayang orang tahu niki penting perlu lidap ilbala lidap ilbala kue nolak belai dilakoni sadina sawengi pin pingkale jam iya isya terus subuh kop ya niku niki wau maksudnya ngeraksa kehidupan kesejahteraan sekarang sing dulu luar nalar utek kemampuane menungsa kabeh kodone Allah lewat ibadah sembahyang sunah harian niki dijamin niki para wali ari nuntun gaya niku termasuk kelakuane Kanjeng Nabi karena somat lidap ilbala terus wong pedang wis nang arepe tiba aku pan disembelih kowe Kanjeng Nabi
dhewekan ketemu karo wong kafir, lho ki pupung dhewekan. Ayo saiki sing panbelani sapa? Kon nama batile. Oh, sing belani nyong Allah. Njaluk urip apa mati? Ya urip. Ge anggere njaluk urip ki pedang. Ora apa-apa pedang ora mateni. Si tukang mateni kan Israil lho. Kon sapa sih? Dudu Israil ya, ora wedi. Nyong pantakon sampean tahu kaya kowe beli. Durung wong durung mati wis wedi mati keprim. Sampean wedi mati beli sih bukan mati. Wedi ya. Lah kowe repot wis kaya aduh. Wah, niki nek kula panjenengan gerabai nek wong wis berpikir kaya niki lah niki wau sing disebut inna hadza ibati lagi diakoni den Allah ke luka wulane ingsun wong sing diakoni dening Allah hamba Allah Abdullah namine ajaran Abdullah arane tok tapi wonge dudu Abdullah Abdul Syaitan ya wis kawulane set. Wah, niki wong sing kawulane Allah sapa niku diakoni nang Quran inna hadza ibadi bis laisa laka alaihim sultana Quran ngerajeki wong piye siapapun tidak ada yang mampu sebab makhluk yang diizinkan oleh Allah tong rekayasa gawe rusake menungsa niku mung siji setan doli rekayasa mempermainkan dan seterusnya gun sengsara niku oleh sing kaya niku tapi yen Allah ora tau gun sengsara yen ana wong muni sengsara kowe pan mulya lagi diuji salah paham mboten disengsara Gusti Allah nyeneng nak kula sampean dene primasi dunya ki kok sampean sing iman kira-kira sampean paham bli ngomong kaya eh sikeder dunya nggo wong sing lah ana wong sing ora iman nuntut sampean priman jawab ya kebelmu wong sing iman kuwi sing maring Allah dunya kuwi kena kabeh oli kabeh wis urut ayo oli tabab yen muni nggo wong sing iman yen ora iman berarti Allah ora lila oli man oli sifat rahmane Allah niku senajan ora iman mangan dunya oleh tapi resiko. Primen? Primen resiko nang yang takon. Mangan oleh soten yen gosem. Yen ora sembayang. Wis paham? Wis kowe liyane pirang-pirang lho kok siji-siji ngono awan. Iki primen meneh krungu apa wis tau bolak-balik kula ngomong lho. Mangan oleh turu oleh bojo apa-apa oleh mangan enak oleh denengnya orang oleh mangan ambekan kue lagi dia lagi liriadong udah sampai melena kaya aku ya niku kaya sampean walaupun kabeh dihalal tapi aturan kodang nyandangi kero mana kira-kira wawal rumit tanggir orang paham sebab sing terutama sing mangkat renang wadon hati-hati bukan lagi nyandang ihram durung kaji kebelet hati-hati wow wis belet ngising orang hati-hati sebab niku perkara sing kudu dingerteni syariat dene ngraksane kula barengan iman niku wau kula panjenengan atine mulane nek kula panjenengan ngraksa iman niku bobote pada karo oleh ngraksa Islam pada malah sebagian ngendikane pun para ulama-ulama ahli hakikat lebih prinsip lebih penting ngraksane iman sebab jawabe mau didebat dening ulama syariat jelas apa iya anger iman mesti Islam tapi anger Islam durung mesti iman ayo niku anger ana tauhid mesti sembahyang sebab sembahyang kowe kudu didasari iman yen ana wong amal soleh ora dasar iman ditolak sembahyang tapi dasar ora iman ora nyoe ndak dodole laris kowe jar sar iman mleh besok sembahyange ora diterima kula iya wong sembahyange ora karena iman niki ilmu
Wong niku wau ngendikane Allah man ja'a bil hasanati falu asram ya wa ma ya'man min qoladar pirang-pirang Quran sehingga nalikane man amilan salihan min dzakarin au unsa fa huwa mukminun aya niku sapa wong sing nekane kebagusan lanang apa wadon man amila salihan aya niku sapa wong sing nglakoni amal saleh aya niku wong mau dasare fahuwa mukmin tole ngakone amale saleh dasare iman fahuwa mukminun fala nuhyannahu hayatan thayyibah fala nuhyannahu teman-teman ingsun Allah pandadekna wong mau penguripane kehidupan pangupa jiwane hayatan thayyibah penghidupan yang baik sing meneh hayatan thayyibah Quran mulane kula kon sanjang jaminan wong mukmin dening Allah termasuk dunya nganti swarga kowe nek kene sampean sing ana imane. Lah dadi nek kaya kowe iya. Yen ana wong kafir ora gelem iman kok oleh Allah sifat rahmane Allah. Sejen yen Ar-Rahim ora usah njaluk jatah yen besok mlebu neraka. Sifat welas asih besok nang akhir. Yen Ar-Rahman welas asih Allah ora pandang bulu, kafir apa ora, maksiat apa taat tetep diwein. Wong donga anak copet selamat, selamat, selamat dongane selamat. Dikabul kok ora konangan. Bisa ana anak copet donga selamat ora dikonang. Iya. Kiana wong nyopet diajak konangan diwein. Sampeyan ora tau dadi copet ya guyu-guyut tok. Kekepengin slamet hadir sampean tok copet dhewe pengin slamet. Ana panyopet muga-muga weruh sing tak copet kaya kowe gobloke copet. Lego, dadi wong apapun sifat Ar-Rahmane Allah niku mboten pandang bulu, mboten pilih kasih siapapun selagi nemone makhluk diwein sifat bagian Ar-Rahman. Langgo kulo sampean sing ana imane niku loro ngekake Ar-Rahim Ar-Rahman ya uli aya niku dadi nek panjenengan sifat faktor sing dipunjangjekna Allah panjenengan oleh jatah loro Ar-Rahman ya uli Ar-Rahim berarti nek panjenengan nang kene ndonga sing bagus niku faktor niku memang sifat oleh Gusti Allah welas asih di satu sisi, di sisi lain oleh Gusti Allah ngijabahi maring wong sing panggo ibadah beda. Aya niku, beda. Mulane niku kudu diraosaken. Sehingga dengan adile Gusti Allah apapun sekecil apapun kula panglakoni amalia bagus, Allah ndesuk ngakoni, ngatokaken. Baik sekarang maupun besok. Setiap amal bagus Allah ora bakal kelalen. Tercatat fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarahu wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarahu. Sekecil apapun perbuatan baik Allah besok pan ngatokna yarahu. Allah ngatokaken maring wong sing amal. Sabegitu juga yen wong mau fa may ya'mal mithqala dzarratin syarron mulane kudu panjenengan sing teliti sekecil apapun amal baik Allah taala pan ngatokna aya niku yen ngatokaken upahe kula panjenengan lan oleh siksane Allah taala mboten bakal kelalen mulane engko sing telaten dadi wong urip aja sing gedhe-gedhe tok sing dipilihi primen yo ngomong kaya ge aja dipilihi aduh mana sajuil ora joko sajuil apa sih contohnya ya pal sunah sing ora katon uang ora pada berubah sampai melakukan masjid jebule kaya ngeres-res sapone cilik tapi sampean iki gede pahalane wis kaya kowe apa dilangkai tok ora apa-apa wis anggere ngerti wis kaya kowe tok ayo endo bro lah sampai nangar pan soda kok ngenteni duitnya anak padang duitnya langka mandek ke ilmu nyok takon
sampean sodako niku dang duwe duit dapat dang ora te duit nyong tako dang duwe duit dang ora te duit ya sodako apa ora sodako nganggone apa ora te duit ki perlu nyong takon ha iya sodako duit-duit apa orang memang kue Quran lagi sibuk apa orang sibuk memang kaya niku Quran niku alladzina yungfikuna fisarra'i wadzara walkadzibina la'anil ghaidu wal'afina anin nas Quran kaya kue alladzina wong-wong ake yungfikuna kang kodonya weh awe apa duit rezekine Allah apa rezekine sing sapa nyong takon temenan kesel sampean jare ya kudu tak kakoken ngerti beli yang rezekine Allah yang kulupan kabeh pemberiane Allah merasa pengakuan dirinya lemah dhaif panjenengan Allah Ta'ala menjamin ning wongnya ora bakal maning-maning diwein perkara sing repotna oh ya niku sebab apa niki wong sing bener-bener sabar ala ta'ah sabar ala musibah ala bala niki wong sabar nerima ya ki wong mau yen wis ridho uripe Allah Ta'ala radhiyallahu anhum wa radu'an lah kiye diakoni yen wis bisa kaya kowe wong sing bong-bong diatur dening Allah uripe ridho niki kira bobote nyong panjenengan wis apa durung diatur dening Allah wis ridho apa sing anyang. Ya. Padahal jaluke ilahi anta maksudi warido sing dituntut warido kamatrubi sing kula suwun ngalap ridone panjenengan. Primen men nyong panjenengan Gusti Allah ridho. Jawabe primen. Sebab jamane sahabat anak. Jamane Nabi Musa ana sing takon. Ridho niku pripun kudu masa kuwata kon dijawab ning Gusti Allah ning Nabi Musa ridho kuwi berat tapi wong kula niku ditakeni ridho masa bisa ayo ku jawab niki wau jawab den ora bisa wong menungsa kuwi ngerti yen susah mesti blibong tapi ngerti yen duit mulane mun masa kuwata lan nyong pantakon barang kanjeng Nabi diwen pengertian temurun ayat radallahu anhum waradu'an yen pengen Gusti Allah ridho kon dadi diatur dan Gusti Allah sing ridho bong-bong wis pinter iya jamane Nabi Musa digetak-getak masa kuat kon ya ya le barang kanjeng Nabi dijawab ya yen kepengin ridho dadi wong sing diatur dening Allah sing bong-bong. Lah nyong panjenengan oleh ridho diatur dening Allah wis angel maning. Ya niki makna alladzina amanu tatma'inu qulubuhum dadine wong ridho wong ana iman. Kowe kaya kowe. Lah wis kaya niku pengakuan iman wau sing kula panjenengan gambarane Quran pun jelas. Dibarengi aktivisat imane niku wujud yen ana wong aku iman kudu eling maring sing diakoni ayo sampean sampean anger kemutan sampean ibarate wong lawas ora ketemu kancape kuwi seneng bareng ngudute bae saler tugel gentenan ayo kowe saking apik lah barang suwe ora ketemu mbene katon wae kayong eling ya. Kuwi berarti elinge wis suwe nemen ora tau eling. Begitu juga mau makna daripada wujude wong aku iman. Praktek wong aku iman itu dibuktikan dengan wujude emute maring Allah. Yen ana wong aku iman elinge karo Allah, klalen karo Allah, kuwi nansen ngomong kosong jare wong ulun. Nonsen kuwi ngomong kosong. Kosong kaya kowe agulan ngawet. Dadi niku wong sing kaya niku alladzina amanu tatmainu qulubuhum bi dzikrillah. Dzikir. Kuwi wujud praktek pengakuane wong ngaku iman, Allah Ta'ala ngaturaken definisi.
wujud praktek ngaku iman iku dibuktikan wujude kaya mau kaya wong oleh kula gambaraken dalil akal yen pampen dadi wong sing eling niku maring sapa bae mesti kudu takdok ya kaya dengaran ki anger kaya lagi eling ya iya ya aya niku tapi yang suwe ora katon menene kla langgerne Gusti Allah sing menurip toli sampan kaya kowe bremen gitu. Untung Gusti Allah diuripna dawa-dawa nemen-nemen ya kaya kaya ora saul sujud jabutul Israil tekani untung ora kaya kowe eman malah aya niku masyate tapi wak beli tahu sumeng supaya enggal dina kaya sok ana mumetan apa sing masya terus malah ora tahu sumeng luru duite gampang lho nyung kaya ki mengkak mengki kaya ki ana sembahyang tok lawane kesel kesel dene ngangel bae ese ana sing kaya kowe ese bisa ngeden itu macam niku dadi nek kula panjenengan wis wujude praktek kehidupan wong iman niku mboten bakal bobote antara seneng karo susah niku terjadi ora bakal ora balance seimbang dia uripe niku wong anak imane kaya niku nah dadi ukurane oleh dadi wong iman maring Allah itu tenang sebab balik kabeh apapun kepada Allah. Niku mulane yen kula pangan wis kaya niku terakhire wong sing ana imane ikhtiare kula pangan nisbate sampean ikhtiar mboten masalah silakan. Tapi ngerti ya kabeh niku Pak penggawene Allah mboten enten istilah liya kudu nyerah. Ayo niku mulane cara nang Quran wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuhu. Yen wis cukup ana imane praktek munggu kula panjenengan wong engko loyal total maring Allah. Pasrah. Ayo niku. Apapun kehidupannya, usahane apa-apa baik niku pasrah maring Allah. Engko kaya niku. Mulane nek kula panjenengan maknane wonten mriki wujude wong sing uripe tenang ana imane niku pandhewein kehidupan tatmainul qulub ayem tenang tidak pernah terjadi wong ana imane jadi tidak ada pernah mendapat masalah dia itu diikuti dengan dzikra ila yen wong aku iman to lan dzikir apa adi dilengkapi dengan pelaksanaan perintah Allah untuk ingat lagi ya ala bi dzikrillah tatmainul qulub tenang lah kaya Rasulullah kuwi tenang barang sing angel-angel langka ayo niku sampai ana sahabat ngarane melas temen ya turu kan nang blekete pek ning putrane Sayyidatina Fatimah pe dijawab ora sing ngarane nyong muni ora kuat tuku kasur ke gunung Uhud tak cuwil dadi banda kekayaan miliaran kae dicuwil cuwilane gunung Uhud kowe dadi nominasi nilai daripada uang beberapa miliar bene cuwilane anggere muni kabeh sak gruntung gunung Uhud sing wujude liku mulane nek kula panjenengan pahami janjane kula panjenengan niku mboten disusana dening Allah kaya niku mulane nek kula panjenengan sami ngentikane Kanjeng Nabi ya siru wala tu'asyir sebab nikulah gawe seneng sebab kula panjenengan digawe ning Allah memang diwe seneng terus dening Allah mulane nek wis kaya niku siji kaitane tauhid iman nah tenang yen wis kaya niku Allah taala ngelingaken wujude wong sing pantenang uripe Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khosirun. Terusan kaitan wau nang perintah Allah ning wong iman dijamin janjine Allah pan ayem. Ana ayat liya ngendikane pekeling ya ayyuhalladzina amanu. Wong sing ana iman la tulhikum. Nah, syarat pelaksanaan mau wong iman wujud prakteke zikir eling kono aja nganti sebab dene ngaku iman gon eling alasan apa latul hikum amwalukum
Alasane nggo eling bli gelem siji oleh kula pangan ora emut maring Allah alasane sibuk dening duit amwal. Latul hikum amwalukum wala auladukum antikra. Ki maknane artine yen kon wis ana imane aja nganti elinge maring Allah alasan amwal harta benda ngurusi ini itu aja. Siji. Loro wala auladukum lan aja kon ngomong alasane ngurusi anak aja. Loro-rone amwal karo aulad fitnah. Kowe kaya kowe priman sih? Anak karo amwal fitnah. Fitnah kowe apa? Hah? Ujian. Loro-lorone intihan kabeh sing Allah. Kaya niku. Ujian dunia sampean kepengin dadi wong ini itu silakan tapi diuji. Barang wis Allah taala main. Silakan panjang kepengin dua anak, iya tapi ngurus dua anak sampean diuji. Mulane panjenengan diwen pendidikan dening agama. Emen loro-lorone amwal karo aulad niki ora dadi nguji sing dadi sebab nyusahaken uripe lan matine sampean njaluk petunjuk. Niki wau. Sebab loro-lorone Quran la tulhikum amwalukum wala auladukum dzikrillah. Ki gara-gara kelalen maring Allah urusan loro, amwal karo aulad. Sedangkan amwal benda kekayaan karo anak niku la fitnah ujian. Coba hati-hati nih. Wah, niku. Mulane kudu ngaji, yen ora ngaji susah repot engko. Long ngaku iman bocah awet cilik di didik nganggo sing ora nganggo iman. Saiki jarang sampean wong tua khawatir anake bukan akhirnya fitnah susah. Wong lha yang tak pikir-pikir ya anggar sarjana bangga tapi dundang ustad isin ki sampean kaya kowe sih. Allahu akbar medene boleh. Anggar us kaya kowe menungsane penghuninya wis perkiamat wis. Niki sebab kula ngrausaken iya. Yang kekhawatiran anak menjadi amwal aulad fitnah itu tidak pernah terpikirkan padahal itu prinsip. Jangan sampai kula panjenengan sampai terjebak perkara loro gara-gara amwal harta benda karo anak sampai akhirnya nang neraka paning swarga digandhuling anak. Ayo bareng Pak karo nyong nang neraka. Hati-hati ngontenane kepriman sih. Niku ujian. Wah, mulane panjenengan kudu bener-bener ngelmu, yen ora ngelmu kok susah. Gara-gara kebodohan mulane Qur'ane wow. Supaya kula panjenengan dielingaken kebodohan jauhilah hal-hal yang mahtar menjadi kebodohan hati. Nah niki lah intine di dalam hal masalah pengertiane wau Quran aja nganti kula panjenengan kelalen maring Gusti Allah gara-gara amwal harta benda karo aulad anak-anak tegese putra-putri kita. Nah, mulane dibekali apa? Awit lahir tauhid. Kaya niku. Didikane. Kaya niku. Niki jangan melanda bagi orang yang menghendaki iman anaknya waladun saleh harus berpikir. Dudu perkara murahan niki. Aja dianggap penting, aja dianggap murahan, berbahaya niki. Kaya niku. Nah niku lah antara lain. Mulane kula panjenengan aja nganti terjebak kepleset maring hal-hal sing utek dituntun dening setan, dikuasai setan. Ki ngong isore ana penjelasan niku. Berpikir sakniki orang berpikir berpikir lain. Nah, mulane Qur'ane wis koyo niku diterusna nang ngriki ngandhape. Siji wau ayat sing kaitane kula pang eling maring Allah bakal tenang uripe tapi syaratnya imane anak. Wis bukti oleh ngaku iman dipraktekna elinge. Nah. Wa qala Allah taala istawalla 'alaihim syaitan fa ansahum dzikrillah ulaika hizbus syaitan ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Nah. Niki wong sebab dene ora eling maring Allah niku istagwadza wis nguasani alaihim ing atase wong akeh tegese menungsa asyaitonu ing pira-pira setan. Ke setan ngerayu sekian banyak jumlahnya setan dan manusia niku nek diitung akeh setane
Sebab setan orang mati menusa mepil. Setan tangger wis mati wis leren no. Setan ngerayu nyong sampean bebodoh nyong sampean ngejak-ngejak maring kemaksiatan kelalen karo Allah padange syurip. Ya uwe. Lah, priben prakteke niki Quran enten ilmu sing dituduhna maring kita istahwadza alaihi musyaiton. Setan ngerayu supaya dadi bala nyong pantakon. Setan kowe emen dadi duwe bala sampean, kowe dirayu sing enak-enak. Enak-enak mung kowe setan. Sampeyan anger wong enak sing kaya ngapa nyong takon? Eh? Sing dhuwite akeh? Ya wis ora tak omongna. Ya, tapi ya perlu tak singgung. Bukane si ajuk bae kelakuane kaya kowe. Lah, niki cara yang ditempuh setan istawadza alaihi musyaitan. Narik-narik setan. Lagi sampean mau lagi panmene ya ditarik-tarik setan tapi sampean menang. Alhamdulillah. Sampean menang. Oh iya, ke minggu. Wah, wis kaya kowe engko kliwon manakib. Kowe wis kelingan. Pamit karo ibu, Bu, nyong kok bali ke awan soalnya engko sisan manakib. Aja celonong balik. Ana iman. Oh sampean kepengin dadi murid dadi akone pon ana ketaro rawuhan ora dijemput sik kepri. Engko gelem mangkat dan diwehi tugas nggon maca Quran bene mangkat ora nggon maca ora mangkat. Angel maning ki. Niku. Niku. Jadi istawadza niku tipuan yang setan narik-narik supaya bisa diatur, bisa ngatur maring menungsa, nguasai. Fa ansahum dzikrillah sing oleh ngatur posisine men wong mau aja nganti eling. Kowe pegawane yang set. Jadi anggar sampai ora dzikir kemutan setan. Waduh, ke setan ke. Nyong mentakon, aduh, ke setan. Kowe sing setan sampean apa? Orang kena Quran yen wis mau ditipu dening setan dadi rayate dirayat di, diatur diatur fa ansahum mangka wong mau tingkae kelalen kaya ketutup males lah ke setan nah ke berarti anak buahnya apa sampean anak buah setan apa setan anak buah sampean nyong takon setan. Setan anak buah sampean berarti kepala yang setan sampean. Iya. Fa ansahum maknane kaya niku. Yen wong wis dikuasai dening setan, lha niki anak buah setan. Yen ora, setan anak buah menungsa. Wah, susah niki wong. Ya. Fa ansahum dikira wujude wong mau titenane apa? Enggan ora gelem wis kaya kowe kelalen saking wis biasane ora dzikir. Ora muni kelalen maning. Wis dadi kelakuan. Yen sampean muni zikir ora zikir kelalen sampean gegean gelok ya Allah nyong turu zikir wis ana kaya kene bleh. Alhamdulillah wis kaya kowe. Tapi yen wis ora zikir sampean ajek bae biasa. Ora kerasa ninggal. Muga-muga aja kaya kowe. Meneng bae. Dening meneng bae. Dadi wong klalen anggar klalen gagian kemutan kenyong klalen apa klalen terus lho kenangan jawabnya klalenan apa klalen dongdongan dongdongan ke dongdongannya dilang nak memang kapan klalen gagian nah ini namanya wong sing tenggeriki pun sebut ini lagi maknanya Quran yen wong wifaan sahum dikrilah yen wong wis kelalen terus malah wateke kelalenan lah nyong pentakon kelalenan apa ora lagi keprimen si nyong takon salah apa wa ansahum dzikrillah wong mau dikelalekna dening Allah sebab dikuasai set lah nyong takon wis kelalenan apa dongdongan berarti dutung ora kelalenan ya esih kemutan mending alhamdulillah. Tapi aja muni alhamdulillah mandek emen ilang kowe. Yen wis kaya niku wau oleh Gusti Allah dadi sebab berbahayane
sebab ngendikane Quran yen kaya kowe ulaika hizbu syaitan, yen wis kaya kowe kon dadi anak buah setan, malah yen ora setan anak buah menungsa. Ala ingat eling-eling inna hizba syaitan. Nah, sapa wong sing dadi reh-rehane tegese ingon-ingon yang setan, kowe wong maut sing dadi benteng, benteng yang setan, humul rugi. Rugi uripe, wong gugu setan mesti rugi. Oh yo niku, wis sampean ndeleng TV. Nggal dina nonton TV sine ketangkep bae kan, copet, pencuri ketangkep, jambret ketangkep. Ke sing ora mlebung TV ya isih akeh ndan ya. Wow, wis situasi kondisi yen ujung-ujunge kalau mikir iya kepol-pole masalahe mung duit ya. Ujung-ujunge mung rupiah. Ayo niku. Dadi yen kabeh wis kaya kowe orang hidup ributnya dening itu, lah kok iya ora gelem loro tambane, malah tambane kudune berbuat kaya kowe nuruti setan. Itulah program yang setan. Yen wis kaya kliku, wonge mau dikuasai, wonge loro batir endah tiru kaya dheweke. Angel mbriyek maning. Ya, setan mlaku yaiku setan wis sing wis nguasai menung setan selananan sebab setane wis nguasai men nggo kaya kowe sing cara ilmu tarekat pun sebab syaitonil insi. Iya, setan sing bentuke menungsa. Nomor loro syaitonil jinni, setan sing mlebu bentuk sing dadi jin. Wah niku. Jadi setan menguasai dua unsur makhluk yang untuk menjadi pembantu mereka. Mulane nikilah teng dikir perlu untuk mengerti ilmu ini, lan dadi sababe mbentengi. Dadi engko insya Allah dadi wong sing oleh diwedening setan. Yen wis kaya niku engko setan wedi. Lah saiki sampean wedi setan apa setane wedi sampean yang takon. Nah, setane wis wedi apa nyong sampeyan sing wedi setan apa setane wedi nyong tak kok anger wedi setan menitene awake gampang gak anger setan wedi ning sampeyan kowe sampeyan beli tau telat dikire setan mesti wedi lah nyong pantakon dikire tau nganyang mule ya ora setan ora wedi sampeyan kepengin diwedi ning setan dikira jaleren setan wedi ayo kowe wedi wis malah anger sampean lewat setan blayu awas ana la ilaha illallah mlaku ngko kaya kowe la kira-kira sampean anger setan wis kaya kowe ning dibae setan ilang. Iya anger sampean roy wis ana tulisane la ilaha illallah setan blayu lagi turu bae hawane turune sampean setan sumuk blayu. Niku setan kaya niku. Sebab roe ana tulisane la ilallah. Lah primen carane men roe ana tulisane oleh zikir jahar sing dirasak. Nah, zikir kofine diceritkan sampai hatta tahassala hingga ngasilaken apa? Faida nalikana iku nurutil kallatifati hingga metu kharaja metu bisa ngerasak na zikir mengkur suarane sampean menjadikan cahaya na zikir keluar nalika wa faida kharaja tilkan nuru ya ketika wong zikir jahar kalimat metu cahaya re kalimat la ilaha anak muncul panas lang wong ngerus kuat sampean ora panas padahal niki kualitasnya gede tapi tenang dia enak kawake nggak kaya nge dati ini panas tak kue sing panas setane ketika dikir panas iya kue jerone setane lunga setan kan bahane geni tarung karo la ilallah nang roh lah niku minggat minggatnya ninggali rasa panas lah kok setane wis langka ya dem jilum wong sing karena mual muwahidun nuru lil muwahidun sing jenenge al muwahid sing jenenge wong tauhid kue mau nure cahayane maring taulo cahayane yang tauhid ayaniku la ilaha illallah nuru lil muwahidin wa naru lis syayatin
sing jenenge kalimat la ilallah kuwi nur cahaya nggo wong sing oleh dikire bener dipun sebat muwahid wong sing nyucekna. Lah yen wong wis kaya kuwi naru ke genine lisyayatin maring pira-pira setan kuwi kaya kuwi Kanjeng Nabi. Dadi yen kepengin panjenengan nureng iman anak niku lah kesan oleh bekas wong dikir anak. Lagi engko panjenengan jadi nurul lil muwahidin. Tole wau naru lisaya. Lah nek geni mulane merek minggat sih. Lah panas ketika orang yang belajar zikir pertama mubtadi panas. Iya, sebab setan sing nang jero mepi lunga. Lah setan kan bahane geni. Nar. Lah niki ketika panas, panas sing setan sing lunga ana dirasakna nang awake sampean. Gua ngerusak tadi bersih ya Allah. Anaknya nur cahaya. Nuru lil muwahidin. Nah mulai kalimat la ilaha iku nuru lil muwahidin. Wa naru lil syayatin. Niki kok kaya niku. Langsung sekaya kue anak wong edan. Bek durung demak bewis ngelemberok temenan. Nyong pantakon anak wong edan sampai diudak. Apa sampai sing belayu apa sampai sing belayu wong edan. Wong tarek kok kudune kaya kowe. Wong edan sing sampean wedi aja sono. Niku anu kan niku sebab niku rumus e. Ya la ilallah itu maupun sebab nuru lil muwahidin wa naru lis syayatin. Nah, mulane rasakan pikirnya supaya menjadikan nur cahaya sampai menjadi naru lis syayatin setan panas. Sehingga engko sampean setan sing rupa menungsa marek ning sampean males. Ayane ku aja malah setan sing ora katon karo sing katon mriyek. Wah susah engko. Nggih, mugi-mugi Allah paring inayah taufik. Amin. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam taufik wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shol Nabiyil Asyik Muhammadin wa ala alihi wa sallim tasyik.